Bah, anak buahku sing maco dhewe dong teko. Nggih, piye? Ditenteni ora teko-teko. Preman gebrek. Ora ndek dhuwit. Wah, ngisin-ngisini. No. Kuwi Bos. Aku iki pat mang ning kene. Kowe iki tenteni piye? Ora ndang-ndang ki. Lah piye le Bos, Bos ana macet. Ning kono iki macet. Ya wis lungguh. Piye? Bos. Duwe anak buah wis ora bener. Kowe iki ngertenono bose. Rokok wis ora duwe. Nek gawe usaha no, Bos. Arep mangan ora duwe duwe. Jajale. Usaha ngono lho. Usahane apa? Yang rampok-rampok. Kowe wani. Mani. Yo. Lho no Bos, buat duit teko titik lho. Lah kowe wis ora duwe duit pisan ngono. Iki 2000. Yang rampok ya. Heeh, rampok awake dhewe. Nggih mangan kala ing rampok. Iya no. Sing wani. Wani aku, Bos. Ora modelmu kaya tikus kok. Wah, aku ambek sapa lho kendel. Wong lanang wani aku. Masa? Wani demok. Oh, yo ngono jelasno. Aku dhewe bingung kok. Wani demok, Bos, Bos. Dicemak ngene ya. Heeh. Wah, Tak idik-idik. kowe nyulas gemes kok. Berarti cengoh jajan anak buah kuwi. Kok ngesker sampean, Bos? Yo ora lah bos iki arane anak buah. Edan ya. Ayo budang rampok. Iya, Bos. Enak, Bos. Pemandangannya nih kayaknya apik ya, Mas? Iya, nang kene iki suasanane iki alam banget lah. Oh, alah, iki jenenge apa? Nang kene iki Candi Penampian. Oh, Candi Penampian. Selain kene ndak enak ya, Mas? Selain kene nang mburi kono Likar Wilis. Dalane lagi dibangun kok kono mubeng kok kene daerah kene iki. Oh, alah, ya wis engko rono Mas yo, aku pengen roh ae. Oke. Bos, nek wong pacaran kan lho, Bos. Deloken to. Oh, ayo Bos, ayo dipalak, Bos. Wani. Yo wani lho, Bos, wong aku. Wah. Bodi ya. Bos, sing lanang nek gede, Bos. Wani. Wani, Bos. Aja mek wani. Wani tenan aku. Apa tak jajal, Bos? Tak paranane dhisik. Tenan, Bos, aku wani. Kalem-kalem aja. Iya. Ayo Bos maju ya. Aku tak maju sik. Tanteni kene, aku ndak melu. Engko nyusul lah Bos, anu aku ora jaluk duit ya. Aku luwe yo.
Aku rampok tenanan masamu. Ndek kene aku njaluk duite. Ndak duwe, Mas. Wis tandang ta. Ndak duwe, Mas. Aku ki rampok kok. Ndak duwe. Samane nak dodos to. Ampun, Mas. Iki duweku, Mas. Mah aku lek rokok, sampean tak gelut apa wani sampean? Ndak wani, Mas. Aku lo jagoan. Ndak wani, Mas. Ya ayo tak gelut. Ndak wani, Mas. Tenan. Tenan, Mas, ndak wani, Mas. Kowe ono apa nang liyane mosok rokok kudu duit. Liyane kuwi iki lho, Mas, duweku, Mas. Mah malah kotang ngecen. Tapi ya kena dipakai iki. Wis aku tapi lek kotang aku seneni bosku njaluke duit. Ndak duwe lho, Mas. Tak gelut to sampean kok tenan tak jaga to. Kowe iki disabar-sabari kok ora kena. Ampun gak mau bosku kowe. Yo, rasane gelek-gelek kaya ngene arep metu rampok bosku yung. Bosku jan matane picek. Bos. Sakit. No. Yung ge piye lho iki? Kae mesti hasil. Wis do Bos, ngaku ndak kasil. Olehku iki delokan ta, Bos. Kowe iki piye? Ya wong dowo iki gedhi. Dhuwure ngene lho. Iki olahe iki kaya ngene iki. Ngene. Preman ame trimo kaya ngene. Jajalan to, Bos, kowe wani. Aku ndak wani aku. Ya wis, bos sing maju. Ayo maju, Yo, Bos. ayo. Aku ndak wani tenan sampe. Yo wani. Aku wis kok. Wis to, kowe pilih mangan apa pilih ora? Iku pilih mangan. Lah yo pilih mangan ayo. Yo. Ayo. Endi sing jotos iki kowe? Kono lho, Bos, aku wedi tenan iki lho. Endi wae? Kae lho, Bos. Jotos ane. Kaya lho, Bos, lagi gedhi. Kalau Bos kaya ngono kalau. Nyapa, Bos? Gedhi ngono. Iya lah nang gedhi lah domara kena pokoke totosana, Bos. Totosana. Delok anak buahmu pereng. Karo Bos. Gedhi. Totosana. Gedhi bene maju ayo, Bos. Ayo wis to. Wis disi. Nyapa ayo ke bosku kok. Pereng lho, Bos. Ayo dodosi. Bos. Kalo. Mas, derek tangkep. Sing jotos yang nak bahku napa sampean? Iya, sampe nyapa sampean? Bos sikilmu. Ndak napa mek lho, Mas. Totosana, Bos. Totosana. Apa sampean pengen kaya kancane sampean kuwi? Ndak, aku ndak pengen, Mas. Aku ndak Bosmu. pengen. Iki kok jotosin ora apa-apa, Mas. Kene. Aku ndak, Mas. Wong ki aja ngrampoki, aja malaki wong. Wong ki nyambet gawe sing bener-bener. Kula rungokno, Bos. Uripe ki ben mapan. Wong bisnis kok rampok. Bisnis kok rampok. Bener kuwi lho omonge anak buahmu kuwi. Aja dadi preman ngono. Nyambet gawe sing bener ben iso ngopeni anak bojo. Aku ndak preman, Mas. Kula Ampun, rungokno. aku wis ampun, Mas, wis Ya wis, kapok. bali kono gek golek kerjaan sing apik. Ben iso ngopeni anak bojone kono. Iya, Mas. Ayo mulai. Njalane, Bos. Ki Monggo, Mas. piye, Bos? Oh iya. Kok ndak wani. Sik leran kene sik wae. Kene. Oh, juga kabeh. Ala Bos, terus piye lho. Usaha ya ora kaya ngono. Ngene amu. Masa awake iki dikonone pisan awake wedi. Beh, ora wedi piye lho, Bos, delokno mripatmu ra ngetne kaya ngene iki. Timbangane awake iki muli. Penak ngono kuwi mos awake dikonon pisane kapok. Kepenak ora lah teman kene. Mripate pereng ngene ora delok lho. Lah sik belajar. Awake kurang dugal lah kene, Bos ya. Kurang kereng. Ngene. Kurang kereng. Aku ya gentar lho. Tak awake panggah iki panggah di perjalanan. Panggah Tanggal. berjalan. Iya. Usaha rampok awake, Bos ya. Apa pilih nguli? Gah, Bos aku. Lah iya penak dadi anak buahku apa ora? Anak buah resikonya kaya ngene lho pereng ngene Ya lho. wis ngono kuwi risikone. Tapi kan ndak kesel. Ndak kesel aku nek pereng ora kasil. Jatuh sono sing penting arek gede ngono awake iki. Iya. Wes awake dhewe saiki ora nek sing diwedeni, liyane sing nang dhuwur. Iya lho, Bos.
Awake iki panggah sing dhuwur sing wedi. Awake lek wedi ora sida mangan awake. Lah Ngeli iya. ngono sing nang omah apa? Ora nek dingo-dingo awake iki. Ya. Nyapa nang kene? Aku leren lho, Mas. Sudah mulai kono. Iya Mas. Monggo Mas. Nek koyo wedi ngono lho, Bos. Aku ngono semua dino. Lah iya. Nah, panggang kari ae. Ayo mulai. Yo,